menika sugeng dalu Mas Gading, Mbak Limbuk, Mbak Cangik. Mbah Walu ya. Sehat apa urung? Meh. Kok meh? Kok meh? Ya wis sehat Nggih, masyarakat Soko sedayanipun sami mreksani mriki kabeh lho, Pak. Ya karena wayange nang kene kok malah ya jenenge begini. Maksudnya iki ya tetep anu lho sportis ana nek sing ngarep lenggah sing mburi jumeneng. Nah ya nek sing ngarep jumeneng ya balangi saka mburi lho maneh. Lah iya mesti tertib ngono lho, Pak. Yo. Matur nuwun pokoke ndongake. Muga-muga warga ing Soko pinaringan bagas waras guyub rukun kalih sambe koros peru beda jumbo ingkang ginayu sembodo ingkang den sejarah ayu kang kaestu basuki kang kaesti kecandak sing duyak gagah kang sinangkah. Amin. Amin. Wis komplit kabeh. Wong ngerep e. Ha iki. Wis tuwa kok ya le anu rasa dawa-dawa. Nek wis tuwa iki sethithik-sethithik wae. Tua wis genah tua rasa demongke tua-tua. Arep tua ki dadak melalui beberapa semester ra sembrono kowe. Maksudnya semester? Arep diundang Mbah ki melalui beberapa tahapan. Tahape? Bocah, Bayi. bayi sik, bocah, Terus cah nom, terus rabi dadi wong, terus bapak, terus Pak Lek, terus Siwa, Pak D lagi simbah. oh. Ngono. Mau rabi dadi wong emangnya sadurunge rabi apa? Ketrek. Oh, wis nek ya tegese iki ya. Rabi dadi wong iki tak kira sadurunge ayo. Masa ya ketrek. Ya ora. Ngene lho, oke-oke wong saiki iki. Anake ning ndi? Anakku saiki wis ning Jakarta nyambut gawe kabeh, saiki dadi was, siji dadi polisi, dadi tentara, saiki siji ning bank. Nek ngono anakmu wis dadi wong kabeh. Aku ya ngomong, ket biyen ki ya wong, apa padake cempe. Aku iso ngono. Lah ya oh ya dadi wong iki wis mulai dewasa. Ngopo to kok ditemek-temoki ngapa? Mangkel karo tanggoku jare atiku wis lara-lara digawe mangkel. Lah iki kok gur mangkel wae, jane iki mangkel ngopo? Ngono lho mbocane. Pripun? Tanggoku ki ra umum. Lah pripun? Aku kuwi meng utang 500.000 kok nyaur setengah yuta. Ya megah aku. Piye? Piye? Utangku 500.000. Heeh. Kok nyaur setengah yuta. Ya megah aku. Lah 500. 500 ki setengah yuta. Hah? 500.000 ki setengah yuta, Mbah. Apa iya? Heeh. Budak sekolah biyen 500 ki ora ana tulisane setengah yuta lho biyen iki. Ya tetep 500 ngono. 500.000 ki sama dengan setengah yuta. Oh, ya Wong kok guru ngarep nesu wae wingi jajan ya nesu nanggone tanggane ya nesu. nesu ae jajan sing dodol ya ora umum kok. Lah Ya ngopo? pripun? Wah piye wong aku takon, "Mbak, beli tehnya." Manis enggak, Pak? Enggak usah manis, yang penting setia. Ngono kok malah muring-muring dhewe. Wong iki ditekoni. Lah ditekoni. Teh iki manis apa ora kok yang penting setia kaya ya. Mange setia. Ora ngono kuwi yo. Mage aku ki pipis wae nang kamar mandi dadi geger karo sing jaga kamar mandi kok. Lah ngopo? Nek kamar mandi ki lho Mbak Cangik. Nggih. Nang terminal. Nggih. Kiraan nang gambare celana panjang karo rok. Nggih. Lah sing rok ki nggone wong wedok, sing celana panjang nggone wong lanang. Ya. Lah sing celana panjang ki kebak. Sing lanang. Lah aku mlebu nggon rok kuwi, bleng. Kon rok piye to? Ya ora etok to ya. Nggon gambar rok kuwi lak tukune nggone wong. Iki dienggo wong wedok sing gambar rok iki. Lah nek selak ra betah gek kene nggon kathok kebak ya aku mlebu nggon rok to. Cuk piye? Nggon gambar rok kuwi lho. Ya kowe iki sak entok. Mbok sak ra betah-betahe jenenge wong lanang ki aja pipis nang ngone wong wedok. Kebacut kok. Ning kamar mandine wong wedok. Piye to? Kata-katane piye sing bener piye? Wong lanang kuwi aja mlebu nggone wong wedok. Nah, Lho, piye to? Udah aku ki ya kaya ngono kuwi anu Hin tatin. Jauh baru kok lu. Pirang-pirang dina ketemu kok han hin. Suhin ki nang omah. Telek wong kleru ngono kok. Iya. Tin. Nah iya aku mlebu nang ngono kuwi aku sing jaga ki malah muring-muring wong wedok iki. Lah piye? Hei Pak De, sampeyan ora iso maca to. Iki kamar mandine wong wedok. Lah kono ki kebak lho mbakku sak ra kuat. Dasare sampeyan ora iso maca. Wong desa gumreneng kaya aku mlaku udunang. Lah aku yo bali cengkelak. Ora usah muring-muring. Iki ya sok dienggo wong wedok. Aku yo ngono geten. Apane? Lah aku nganggo sarung cok nggo kemul bojoku kok. Uduk tetepan. Sing tak dienggo wong wedok ki apamu? Sarung. Aku ki nganggo sarung sing endi?
Sarung jagung. Bocah Dalem. sampean aja ngrungokke omongane sing enong. Ya. Kursi cipang sing kiri, siji tok kae wis pokoke ngono. Nggih, pokoke nderek Mangayu Bagyo. Niki acarane merti dusun. Bersih dusun utawa nek cara Gunung Kidul rasul. Rasul nggih. Rasul utawa merti dusun. Lah sakniki kula arep nyuwun prisa. Endi to Pak Lurah mau? Apa Pak Lurah nendi? Pak Bradun, Pak sapa? Sapa? Heeh, Pak Drun. Pak B A R D U N. Biyayune gua gede dhuwur ndek cilik apel. Endi to? Piye to? Endi? Pak Badrun mau endi to? Endi? Oh, lah nggih, Pak. Niki rasul utawa merti dusun sing ping pinten, Pak Badrun? Lah arep lurah ya sing ora iso jawab ping pira lha mbok gelem yang dukuh ora iso jawab ning kula arep wong Gunung Kidul ngerti iki merti dusun sing ping pira? Lah ping pira? Ping pinten? Ping 81. Kok ngerti? Bareng karo Indonesia merdeka. Lah nek Indonesia rung merdeka kok rasul utawa merti dusun yo dibom londo le mau aneh kowe iki kok. Ha lho. Nek kudune ya ora. Mbok ya. Iya. Ane Biyen ngono lho. merdeka Masuk akal iki ya. Masuk wae. Ane ngono sing punjul saka 81 kok nyatane. Dia ora ana, pokoke sadurunge merdeka iki ora ana wayangan ngene. Ora ana. Kene yo kono blong teneh sinden iki diamuk-amuk londo le mau aneh kowe. Heeh ya. Ngopo meneh? Arep mangkel meneh. Sabar, Mbah, Wong tuwa sabar. iki rak ya ora sanes-sanesu nek wis. Engko nek asam lambunge munggah meneh. Iki Tatin ki ya kanca, ya tak anggap anak. Nggih. Ning jajan ning restoran ki ya ora ngelekke. Lah pripun? Le ngelekke bareng cangkemku wis ploso. Pripun to? Lah kene. Lah sing bodho ki ya dirimu. Lah ngapa? Lah yang ana kae iki piye critakno, Desa? Pak, kuwi panas-panas kok tok ombe iki piye mloso no cangkemmu? Lah ke lho maca tulisan ke lho Tin. Teh panas 5.000, teh dingin 10.000. Lah kok selak adem arep panas ya tak ombe aku ya ngono. Yang menane mlonyo. Maksud teh dingin ki es teh. Ora ana tulisane lho. Lah, Teh dingin 10.000, teh panas 5.000. Lah selak dingin arep panas ki ya tak seruput ora ketangan timbane 10.000. Menghemat kok ya. terus piye? Oh, mulane bibirmu seperti itu karena minum. Kowe arep ngunekke cangkemku nyawar mingan. Ora kok aku ora ngonekke. Nggih, pokoke matur nuwun. Nggih. Kali panjenengane iki sing ngebel aku iki Pak Tusio. Oh nggih, matur sembah nuwun lantaran Pak Tusio saged sowan wonten mriki. Pak Tusio piyayine sing ndi? Sing kae. Ah, kae. Kae ndi? Sing ora tak panglingi apane? Apane? Brengose. Brengose kaya pager Kaya kabupaten. buatut. Lho wis taune nggon aku kuwi kula nuwun wong isih ning jaba brengose tekan pawon. Kaya ora umum kok brengos kok tekan pawon ki. Brengose suwe iki lho Pak Tusio. Mboten anu ampun nesu lho Pak niki ming tenanan. Oh, Pak Tusio tuh enggak bakal nesu terbeliaunya ki ya persis bapakku lho. Oh iya. Rupane persis bapakku. Wah, malah- Yakin. Wah, pasur ya Kok ngerupake. Rupane lah ya. Rupane ki kok seperti rapek ta? Aja rupane. Lah apane? Wujude. Pasuryane ngono lho. Wujude. Ngono wong tuwa kok dirupak-rupake iki lho. Lah iki malah bola-bali kowe. Oh iya ya. Nggih. Mbak bilih wonten pamundutan Nggih, lagu menapa niki- Mas Gading? Enten himbauan. Himbauan? Himbauan riyen saking Pak Babin. Oh. Nggih. Niki sugeng dalu Pak Dalang nggih. Mangke sekalian pas limbukan derek himbauan nggih terkait kebakaran hutan atau lahan agar warga tidak membakar sampah sembarangan atau bahkan dengan sengaja membakar karena di wilayah Kelurahan Siloharjo khususnya dan umumnya Bantul dan Indonesia baru ramai terkait kebakaran hutan. Matur nuwun. Oh nggih. Kalih request ngujiwat sik nyanyi Mas Keswan. Oh nggih. Jarum super aman lho. Menika himbauan nggih Mbak Cange. Nggih. Katur wonten sampun warga masyarakat sumangga ngatos-atos awit menika musimipun kemarau utawi ketiga. Wuh utawi sampah-sampah utawi rumput gampang kebakar. Ngati-ati le buang puntung rokok, le dobong-obong, men aja nganti mremen tekan ngendi-endi kok ndak dadi kebakaran angel le
mateni ling ademke monggo supaya dijogo kabeh lingkungane ben aman aja nganti ana kebakaran ngoten to nggih leres wis pokoke ngono kuwi aku marep ngaku klambi abang untune ra sida lah ngono ora padha karo darani wiyaga ngadeg aku ya ora kok ya iki kemergane kemerdekaan ya merah putih wah tenang kamardikan iki bareng kamardikan Republik Indonesia mbok Cangik Nggih. kanca kula niku wonten sing booking rumah makan pokoke sapa sing jenenge Agustus ora sah bayar mangan minum sak kemenge nang kono kuwi Gratis. tenan lho tenan kuwi do mlebu aku delok KTP-ne Agustus mlebu mangan lah adikku ki mlebu jebret didelok kuwi jenenge Udu Agustus lah sapa jenenge Bar Juli lho lah takon lha nek Bar Juli ki apa lah ki Agustus wis mangano ngono jarene Bar Juli lah Bar Juli ra yo Agustus jenenge kaya Bar Juli mbok ya Agus apa sapa Bar Juli kaya lah sing jenenge bapakku kuwi kok lho mana ki nganggo tenda nganggo panggung rejing ini saka Arum Production wah iki pinjane Pak Lurah mantan sing kagungan dasari yo jembar tur lightinge yo bagus ngene iki sewane larang apa murah ya gratis paling ya murah pokoke rasa kapok nganggo iki pokoke nek udan yo ora kodanan panas ora kepanasan janji ora troco monggo nggih janji ora troco iya kok ya Mas Gading wonten pamundutan lagu dereng Nah niki wau nembe mujiwat niki. Mujiwat. oh ngejiwat Nggih. monggo kudu Mas Kiswan Nggih. kudu Mas Kiswan Nggih niki. malah ya Undang nanti request. ngerol lagi ya pokoke Mas Kiswan Nah nggih mau tidak mau harus Mas Kiswan mujiwat. Mujiwat sama nika napa mangke Mas sakniki oh mawon sakniki mawon Lu ajenake nika. Duh mongko ndak dadak njaluk sangu kuwi engko. ora apa-apa rasa sama ayo Mas Kiswan tak demungane monggo Waduh. oh jaluk serampat Serampat apa bentrok? Oh serampat. Oh nggih, serampat. Serampati monggo cok serampati Nggih, Mas monggo, Kiswan serampat, serampat. ah ini Mas Kiswan serapat asik yo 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 lo ya kok kaya poli Wis. Ngoten mawon rasa nggo joget kok jogate ya kalah kali Mbah Waluya. wong ate kaya gelut ning kalah menang Mbah Tati. nggih Mas Mbah. oh iya wis Kalau wingi jajah wilayah kula nggih. ngendi Hah? ngendi Dalange Kiramijo. Ah sing wingi sing bintang tamu aku ya bul sing saiki kok berdua. ya ora Ngeduni rego mesti sampeyan. Jujur wae. aku malah manjeri dalange Oh. Wah, jan wingi keluar kalih mbok wedok. aku ya krungu kabar nek bintang tamu ini malah jare ora mulih nganti awan sampean Mboten ya Bali oh mesake. oh Bali to Mesake. iya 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 Niki pripun Mas Gading? Niki ora Pak sanggup Babin. Pak Request. Babin. Nggih. Oh, maupun nemoni kula Pak Nggih, Pak Tri. Babin. Nggih. Pak Ayo, Tri. monggo. Kanca bal-balan nggih. Kanca bal-balan. Nggih. Wah, nggih. Ning riyen Pak sinten? Pak Tri. Pak Tri mboten borgol kula. Oh sing borgor beda. Beda liya. lah saiki ming kari minangkani pamdutan apa trimo dikecek wis monggo Wis pamundutan dasare. Pamundutan Jare wae. wis super wis beres. Ya Tin ya. ngopo Seneng. ana bojomu iki lho Ora apa-apa ning kene iki bebas. bebas kok nek fragmen ra apa-apa ora ngopo-ngopo ora Ya iki dianggep ae pramen to. ya ora kok Kuning. kuning-kuning apa Karing gebyur nek kuning iki. kuning-kuning ngopo Niki kula piyambak dhewe. lah. Bawa mawon lho kula bawa wae lho. Ya ampun. Nek langgame kagak bisa, harus pakai catatan. Ya pakai catatan nggak apa-apa. Oke. ya bawa dulu Ya bawa dulu baru Ya, catatan. Saya bawa. dehemu kok wis slendro Ya apa-apa, Mbak. Duh
ngopo to? Bawane, Mbah. Cakepane, Mbah. Cakepan. Iki disusul sedulurmu lanang lho. Sapa? Wah, nggih. Wah. Tak Mas. tekoni, mangkat terus Pripun? sapa? Oh, Lah nanti cahe aku ya ngono to. nggih. Mbuh, Sapa ta? Sapa? ya ora. Doni Mas Mus tikaning wang. Wah, jan. Tepuk tangan dong, Jos. mana? Apa? Pengen jalan. Tepuk tangan dong, oplok. Kudune yuk terima kasih atas oplokan Bapak Ibu ngono. Tepukannya mana piye ta? Terus piye cakepane? Amboh. Wes bacot dikeplaki kok takon. Angu jiwa Ngono iki karo nendang aku. Lah iya mbok anteng lho nek bawa iki anteng ora. maweh reseping ati Gregele jan koyo wong kesetrum. Apik lho Mas angel lho Mas. Angel lho, angel. Angel Wah, jeneng angel. gregel iki angel iki Angel. alhamdulillah wis iso metu, mane urung metu iki. Wah, angel. Angel. Saiki wis iso angel metu kok aku. Gregel lho Mas, Ha gregel. iya iki mulo saiki metu. Gergele kaya jempal kepidak lho. Tetulunga Gua Mbah raga ningsun. Waduh iki cakepan. Ya sik dhuwur. Sik dhuwur. Ra kuat ya aku. ya mancik kene no. Mancik. Nah. Nah, ora dhuwur. Rasanya klik kene tak cekelane wis. Iki aku ki wironku rusak iki lho, Mbah. Wah. Lah piye tak benake, Pak? Hah? Anggepe aku wong lanang apa? Halah, gayamu. Biasane wae di nyunyuk. Awas kok. Kok pedes. Ngapa kok pedes? Hah? Kok pedes, Mbak? Ora, masa ngene kok jenggit. Kang taman asma. Heh, Ora apa-apa ning ngene iki, salah ora ora apa-apa. apa-apa. Ning kowe iki gayamu lho. Nada dhuwur kok ndadak tengane nang mburi ini benak ki apa? Iki nggo ngunggahke Kekuatan. swara. Oh. Tet, iki ra swarane munggah. Kiswan kuwi nek swara dhuwur kene iki dibunteti. Ora bunteti semaput iki kok. Ya mergo gatel iki mau, Tin. Mulane Kulino. Kulino mangan sikil. Aku biyen karo Pak Iswardi lho. Iya. Wae lomba yo kukur-kukuran pokoke. Kulino mangan sikalan kambil. Cek sik kataman kowe, Tin. Ya wis aku ora tekan aku. ya. Ngojek no. Lah ngematke rasa ngono kuwi. Deloken ki bojomu nang kono. Bebas bojoku. Bebas. Dunake kero karo bojoku. Mripate iki ngono ning manyawange rono ki ra ya wis. Nonton wong kok kaya kepenaken. Man asmara. Piye to iki? Ah, iya. Baleni. Gini yo salah. Man Asmara. aku ya Ngono kok gara-gara kowe kata aku dadi melu kleru. Kula ki wong aja gampang terpengaruh. Ya piye ya? Puruh wong bagus kok ngene kok. Malah bagus. Bagus. Tin, Apa? iki wirone le dadekke siji ngumbuk ngene iki. Mergane? Ana hal sing kudu ditutupi. Apa? Apa, Mbak?
Ben. Apa? Enggak. Wis kaya to perasaan. Apa kencur apa? Kok kencur Kok sih, Mas? kencur anggepe. Udu kencur, Mas. Melinjo. Udu kutil. Wek, Bu. Ngapa wawo? Sing wong lanang kok do meni wawo apa ngapa? Lah iya, sik Utel iki baut 10 kok kowe mau aneh kok. terus Esem mira kowe nyirnake nyernake lungkrah lan lesu Kelingan ndek dalang. napa sing Lah dalan dalang tak delok saka ngiringan kan aku nonton dhewe penontonnya ra ngerti, aku sing ngerti. Bar suluk kembang ketake kleru gek. Apik dalang kok ngelek aku yang kulino ae, Mbah. Apa? Ngilangke rasa kang samar. Tres sundul Sundul Wiyadi. Terus Naku sundul ya hati pun Mbak Tatin sik ini nembak. jenengan mboten cah lenggah Nggih mboten napa-napa. Aku lungguh ora, Mas. Nun Lungguh ora. ora Om. tetep joget no Tanggung jawab lho. Heeh. Aku penyelamat lho aku. wis ora bapakne ora anake apa dipalak Ah iya. sida kaya ngono sida diteges. Iki kok sing ngendange apa-apa takon Samsune nggo aku. lah Mas Dandun Mas Dandun iki kanca. sungkem kula konjuk Kang Mas Dandun Bagus. kok ya mundak cilik Iya. Karang diongoti kok ya Mas. Yuk Mbak Tatin. mingut jiwati anggeget lagi Nah, joget Mas Tindran. alis Model gareng. Sikile diangkat. Bokong. Ini dadi apa ta? Dadi kupung yo mencokno piye? Iki tarine setengah gareng, Setengah? setengah apa Butuh jenenge cangkil. reggae, setengah dangdut. Pokoknya Setengah. campur-campur iki. Campure jenenge campur Iki sari. jenenge tari prasmanan. Pasar manan. Sapa arepe
men. Ora, kowe wae wong Oh, asli kok. bareng-bareng. Alah, wis. Ya wis e. Wah, ora. Kowe Cakepane piye? liringing netara kang bening. Lirik neng netra kang wening burung mas among tansah Cerak-cerak lho iki. Kok nek mamber terus amung tansah piye tak lalekke. tak lalekke Nanging terus eling. Nanging terus eling. Kepiye to? Kepiye? Apa? Wong ning koyo ngono kok terus owah pikirane. Oh wah aku ki apa tim? Hmm? Wus, layang kendel. Iki lho ana. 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 Wah, gandeng. Saiki apa mengko le maca? Saiki. Dirampung isik. Oh ya rampungke rampung urung lega ya. Anu diwaca ora usah dilagokke kemen cepet. Ya ora kok ya iki pamundutan kok ya. Pamundutan ya. Senggaan kira ya kira ning nganggo aturan. Lah aturane gek pundi? Ora waca lalu nggon-nggonane kok dadi malah ting brengok kaya pasar sambah. Kuwi apa kuwi? Diwaca. Nggih, menika wonten pamundutan Mas Gading. Nggih. Kagem Mbak Tatin. Kula nyuwun sesideman dipun bawani. Muga-muga dusun Soko kanthi totot apa ki? Toto titik tentrem mesti. Dusun Soko kanthi tata tentrem agawe santosa. Amin. Nggih, saking Pak Bardi ngentak. Matur nuwun sampun nyawer Iki ngentak ngendi ya? 700.000. 200. 200 piye? Tekan kene 100 berarti sik utang 100 ngono. Pak Bardi utang 100. Kok sapa-sapa kok utang iki lho. Ya, terus. Saking Mbah Sarimin Jetris sila pamiyara kagem Mbah Waluya nyuwun gendeng jela-jelinya. Matur nuwun. Kanthi Cehna Tresna diumumke. 100.000. 300. Kok 300? Tekan kene 100 sik kurang 200. Pun iki Iki dienggo Mbah Waluya ya saken. Wah ya ora ngono kuwi kok. Lah piye? Kok iya neh. Heeh. iki Nggih matur nuwun nggih Om Kiswan nggih. oke Mas Gading, sematur nuwun. Matur nuwun Mas Kiswan. Pokoke sehat-sehat selalu ya Mas Gading. Amin. Heeh, pokoke ya muga-muga ya Laris. taruna ngulana bapa. Amin. Dijaga awake. Nggih. Istirahat sing cukup. Nggih. Iya, bos. Aku ora kendat-kendat anggonku ndonga ya, Le. Nggih Om. Sesuk iso dadi dalang sing kondang. Amin. Amin. Awak dhewe padha-padha dadi dalang sing kondang. Nggih, amin. Padha-padhane laris ya. Nggih. Lah iya ya aku ya ndongake awakku dhewe kok ya. Iya. Wis aku tak rono. Ah nggih. Demung mulai to? Hah? Demung. Demung iki demung aku. Ya. Nggih. Nggih, matur nuwun ya Om. nek gur medun ya ora usah disepoti, nggih medun truru. Ora aku pengen disepoti Oh, Mbak apa? Limbo kok. Sepoti Mbak Limbo. Heeh, sepoti. Sepoti napa Om? Bang kayonmu tak go mulih. Aja. Lah wis kok adate ae lho. Adate piye? Ora aku ki soalé emoh nek ngowahi adat ki moh. Kok nek aku dadi kira kemresik. Yo, Maksudnya piye? yo keswane ngene iki ngono lho. Nih, cobloko yo dite. Yuk dite. Poket mau ora buang-buang. Udut apa duit? Aduh wet. Ora sak udute. Wis udute. Ora.
Oh, njaluke duit, Kak. Lah iki wis ya dikeke dompete. Nah, ngono kuwi. Dompete. Oh. Wah. Mas Gading ana cucul dhewe ta Mas Gading? Nggih. Apa cucul cah merwira padake kowe. Pira? Manut, paweh iki manut ya sik murwat. Nek kowe ora masalah ora mergo perwira. Mergo tok pepet. Ya niki Om. Wah, jan. Wah, iki kebangetan. Ha iki 500 iki nggo rondo nang sewengi. Oh iya arepnya Om. Ya, 500 esuk sore nggo rondo. Nggih. Wis liyane bang tak kisruh saiki. Liyane apa? Kepiye? Ya, sik. Oh, Siji apa loro, apa telu? Telu, Apa papat? papat. kok kaya cah cilik. Maem nggih, maem niki, maem tahu. Mas Sik, tak. Sik cah cilik yo nah. Mas Gading Pawukir ya. Putrane almarhum Pak Seno. Kowe nek ora ana atusan ya atusan ki ditugel. Ya ora iso nggo blanja. Kan saged. Jangan merusak. Nah, loro wae. Ya oke, wis siap. Makasih ya sayangku. Sama-sama. Boleh, Pak. Walah. Wis medun tenan. Aku iki malah kuwatir ya. Apa kuwatir? Nek kiswan bola-bali ngadeg kene iki aku kesaen banget ya aku dadi wah. Berarti ben nglinggo wae ya. Wong sing ngakon ngadeg ya sapa to mau iki jan wah. Kalah lucu karo kiswan wis jan asem tenan. Wan kiswan. Lho, lagi noleh wae lucu lho kiswan ya. Walah sikis. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Mas Nggih. Gading menika wonten sesideman kalih nek jula-juli berarti saking Caping Gunung. Caping Gunung niki nggih enten melih niki lho. Apa Mas? Sugeng dalu Mas Gading dari Mbak Linda Singapura nyuwun fragmen sing gayeng saweran 500.000. Oh. Terus niki enten melih saking Mas Rasimin Banjarnegara. Nyuwun lagu Pantai kendi iki? Mbur ora rono aku. Urung kok. Pantai ngendi? Wo gendring. Lo gending. Ngendi? Lo gending. Ya neng Lo gendring. Heeh. Ingkang nyekar Mbak Orisa. Oh, nggih, Mbak Nggih. Risa. Oh, siap. Pantai lo gending. Lho. Ora ngerti po? Sok rono ro aku wong lurus. Lah, wis. Rono aja nek karo Mas Gading. Monggo. Ingkang pundi Mas Gading? Ingkang pundi rumiyin? Ingkang Caping Gunung Riyen, terus Oh, mengke nggih. jura-juri. Oh. Monggo matur nuwun. Nggih. Untuk 500 lumayan. AR kuwi. Jula-juli Mbah, Caping Ya, Gunung. cepetan gen. Saben bengi Saben bengi kok isik ndek daging iki gumun aku. lagune Lah iya. nyawang konang piye Kok sing tiba ming kendrange tok. oh lah Ayo, piye Dun. berarti sing Ayo kasepuane iki kepiye obres. iki cocoknya berarti kendangnya karo Mbah Walio cocok liyane ra cocok. Oh iya. Iki kendange gawan dagelan. Oh. Wiyagane sing liyane iki gawan dalan. Oh ngono. Lah nek aku nek meng kepengin ditabuhi kon nggo wiyaga dhewe men adol Banjar Pekarangan aku. Masa ya tombok. Yen mamajang among karo janur kuning. Bul. Iya. Sing dhuwur. Sing dhuwur. Kurang dhuwur. Nah, Nah, terus kayak Angela. iya. Oh, dhuwure Angela kok gur sikil siji. Aku
nganggo anjlok kok nganti kaya terjun ya sing ora gameli wong ora nggawa gamelan aku kok. Sing ngedram gawan genset. Yo Sia-sia senengane wah. aja sia pindho. Aja siap Indo. Biasa. Apa ta? Piye ta? Ngapa? Dene kembang wae iki ra ngono lho men. Lah piye? Kembang apa lewat pohon. Piye? Kembang apa lewat pohon. Piye aku ra iso kem blom. Kembang apa lewat pohon. Ora iso. Oh, jepretke lambe kok ra iso. Lah jepretke nanti maju apa minggir apa ngarep? Ya maju nek mundur nek kolu. Oh iya ya. Nek mundur. Jepretke piye le jepretke pleng ngono. Lambe lebokke culke sak kemenge dhek. Kembang apa lewat pohon. Aku nek cuwel piye? Lah kok ya golek ganti no guru lambe. Kambing piye mah? Kembang apa lewat pohon. Ora iso sing iso ming Mbah Walu ya. Wah, lah ngene wis iso nggo teras iki padahal. Ya. Yo. Ngek. Lara lho nek ora pas ki lara. Pak. Mbah Walu yo apa, Mbah? Apa nih sing lara ndi kok endi ngisor dhuwur tengah? Kabeh. Kabeh lah tapi sutane apa? Wah, mboknya. Kok madhep ngarep kudune biasane geger to. Ah, lah ya beda-beda wong ali-alian lelara ki ndelok sing mijet. Nek sing apa ki? Hah? Sapa? Sapa? Oh. Saka sapa? Yo. Iya. Kuwi sapa aku ya ora ngerti ayo. Kanggeng. Kagem. Wah iya. Walah. Kagem Mbak Tatin lagu Caping Gunung. Lah genah iya ngono. Iya. Saking Pak Soso. Roso. Oh, Pak Roso. Pak Suroso. Pak Suroso kanthi Cehno Tresno. Pira? Aja nganti klewat saka 100 nek nggugu aku. Lah iki lho. Oh, 100 meneh. Alhamdulillah. Menika Pak Suroso matur sembah nuwun Caping Gunung. Menika Caping Gunung OTW punen. Monggo Bapak Ibu sinten ingkang ngesaken Caping Gunung mangke ndak bola-bali Caping Gunung. Monggo. Piye ta ya ora apa-apa ta? Sisan kok ya. Sing jenenge tawa-tawa ki ra ya ngono kuwi. Apa? Tawa-tawa. Tawa-tawa. Tawa. Oh, isa aku. Nah, Piye? Tawa. tawa-tawa. Tawa. Nah, kowe anggere amor aku suwe-suwe iso selesai aku. Tapi ra penak e. Lah ya kepiye amrih penake? Monggo. Heeh. Digoleki penake kepiye? Ya. Macita. Ngapa ta aku kok kaya melu ngampet apane sing lara? Klusut. Sing tundut-tundut iki kepenak wae lah sing obat abitke ki anggap ora. Lah apa sing obat mafit? Anggap ora senut ngono apa. Wironku nek udan. Oh, wiran kok senut-senut. Panas. Oh.
Mana sudan? Udan panas. Ngaleng-ngaleng. Caping. Kowe sing duwe. Hah, duwe apa? Sing Duwe duwe apa? apa? Gunung. Ayo kok sono. Lagi yang duwe. Ya. Ora nganggo tekek. Lah apa tekeke mati? Aku iki cok gumuntrane Tatin ki yo duwe tato tekek. Nang endi? Wih rasa anu kene iki medun. Aku ganti. Nek angger seminggu ratus ki tatone marep munggah ngono. Lah ngapa? Mbah tato kok ora betan aku. Lah apa? Tato apa mau? Tekek. Nek saiki wis pindah mburi. Pindah buri. Tato kok pindah-pindah iki piye? Lah ora jenak ning ngarep kok. Mbah. Ning mburi jenak. Heeh, meng karek. Nggih monggo. Sing ora ngono kok yo. Jula Juli. Iya, Cok. Heeh. 100 sepadake. 4 larik 100 ki. Yo tekek yo. Aduh. Urung tekek. Urung. Mangan roti ora keturutan, tuku klepon diwadahi piring. Wes pirang-pirang sasi ora tau tanggapan, nganti blangkon nggo ngendrok kala jengking. Ngono kuwi ra blangkonku dhewe. Sajake kepengin tekek lorek kae, Mbak. Coba to. Endi to? Parani nyawer apa ora? Njaluk tekek lorek. Wani piro? Ah mbarenti wani piro kok malah ngempak udut ora wangsulan. Weh masal iki matur sembah nuwun para kadang ingkang sampun kepanentase Bagas Waras pinaringan kalih sing sampe kala seping. Ngapa ya? Iya iki. Apa arepe? Kata-katane. Mangan sekolah woh teri warga saka sugih rejeki. Wayangan sing sepisan kena ajang hiburan sing pindho nguri-nguri kabudayan wayangan nganggo tantangan ben kena tutut nuwun sewu Bapak Lurah lengkarake rakyat mesti lurus juga terarah karo masyarakat gede cilik mesti Contohnya lurah kene desane kemarin nuwun sewu Bapak polisi le nyambut gawe kok tenan ora kenal awak karo masyarakat yakin mesti mengayomi ngoyak penjahat karo wong sing doji saya meneh Bapak tentara Pokori lapisan sedulur lan keluarga itu semua demi membela dosa dan
anak bangsa. Nuwun sewu ibu agem jilbab coklat, sing agem jilbab aku yakin rajin sholat. Biyayin mekaten meneng ora seneng berkhianat, urip ayem tentrem rukun mergo kembane emas. Nuwun sewu mbak ngagem jilbab kuning, sing ngagem jilbab tak suwun betina kudu eling marang Gusti Allah kang saben dina lak petaring. Ati kudu sabar mbak, ora kena muring-muring. Saya abot ngono dulur sing dadi Pak Tani, nyambut gawe jam 5 kudu tangi. Yang sawah nuntun wedhus karo sapi, nandur palawija, nandur uga nandur pari. Palawija ngono akeh maceme, ana jagung telo uga kadele. Ning pinggiran ora lali sayurane, ana bayem ana bayung lan ana teronge. Aku duwe terong ming siji, tak jenenge terong wili-wili. Terong iki jenenge penyanyi. Apa iki tau? Suwe kaya srepet sama. Ya ta. Dudung nyir. Terima kasih matur nuwun iki mau jolan-jolan wis dipinangkati. Ampun. Ya pamundutan ana meneh sing abot meneh ngono dadi Pak Kiai esuk awan sore ngono rajin mulah ngaji. Maca sikil kuat lak nutuk sewengi monggo karo isih mikir kepiye nasibe santri. Abot meneh ngono lak sing dadi guru le nyambut gawe biyen. Senin nganti Setu ngendikane becik ora kena lak saru-saru guru kena digugu uga kena ditiru. Semene wae wong ming 100. Monggo. Wah, kok wis. Aku mau ana pertanyaan siji. Apa? Yang meni jarene duwe terong mau piye? Hah? Kok ora balik kata-katane? Yo ngene. Coba kepiye, Mbak? Piye ayo terus Nek ngono. nek darani saru mongko jane ora. Aku duwe terong mung siji ngono mau. Aku duwe terong mung siji tak jenengno terong wili-wili. Terus Lek ketok ming nek waya bengi. Terus Terong iki pancen di mi ora dineh-nehke ora di. delok terongmu sing endi? Ya kono nang omah tak dalno nang ngarep. Aku ming siji. Lah ya ming awah siji. Gede banget biru. Wah, Terong kok biru? kok biru? ayo lho. Terong ki ana ijo karo ungu. Nah, sing ungu. Kok biru? Kok biru ki kenapa? Terong ungu kek. Ping siji kok. Lah ya kok umume iki nek terong ki rak teng grandul ngono ta. Lah kuwi terong ora umum.